Warga Desa Randutata, Kecamatan Paiton, Kabupaten Probolinggo, digegerno barek ditemoknone mayit wong lanang kambang nang pantai wisata Randutata. Temuan mayit iku nggarakno warga saiterane moro nang TKP gawe ndelok teko cedhek mestekno keluargae apa duduk. Mayit iku ditemokno 50 meter teko lambene pantai nduk dusun Gilin barek posisine mengkurep. Mari dilakokno identifikasi ambek olah TKP korban sing jenenge Sulaiman 50 tahun warga dusun Tanjung Kidul Kecamatan Paiton iki langsung digawa petugas nang RSUD Waluyo Jati Kraksaan. Jare Suham Kepala Desa Randutata, sadurunge korban pamit nang keluargane ape mancing minggu bengi wingi. Tapi isu korban malah ditemokno warga mbarek kondisine wis gak duwe nyawa. Lanang saiterane TKP ditemokno brown fit metik wae korban. Sauntara iku AKP Maskur Ansori Kapolsek Paiton ngomong, pihake saiki sik ngonokno penyelidikan kaitane mateke korban apa murni mergo lara utawa sebab liyane. Polae teko omongan keluargae korban duwe lara kencing manis. Farid Fahlevi, JTV.